Ngomong bojoku gak ning omah, sekali-sekali metu nggawa mobil nyetir dhewe. Keren mesti. Wong-wong mesti terus dong ngomong. Ya sampean ternyata iso nyetir mobil dhewe to. Loh. Hah? Lagi kontak kok iso nang kursi to? Bu? Iki kontak iso nang kursi mau piye? Atake sampean dhewe sing lali ndukokno ne, Pak. Apa iya ya? Hah? Lah sampean yo lapo, Pak? Yamin kok wis bali. Aku mau sengaja Bu, izin karo bose. Pengen ngejak kue jalan-jalan. Tenan lho, Pak. Iya. Terus kene ngepali tak gentenane. Kowe jangan adus. Hah? Adus. Lho iya to, Bu. Mau mas jalan-jalan ya adus sik to, ben wangi. Ya wis, Pak, aku tak adus sik. Aku mau wis bar adus kok, kon adus neh. Banyune adem sisan. Oke, Bu. Udah cepet adus sik. Iya ya. Ayo Pak, aku siap ki lho. Ayo. Sik Pak. Engko awake dhewe nggo mobil to Pak? Ya iya to, Bu. Wong saiki cuaca ya ora menentu. Ngene iki panas, engko cucuk udan ya iso. Mulai iki aku nggo mobil. Yes. Yes, Pak. Loh. Bu, Tak aku ayo Pak sing nyetir. ora usah ya, Bu. Kene tak aku ae sing nyetir. Ki dalane rame ya. Kowe lagi ajaran kok. Kok yo iso? Aku saiki wis lincah ya Pak. Tenan po ora? Kowe engko nglebokno presneleng, kleru hantem mbok tarik. Ora yo Pak, aku saiki wis pinter ngoprasikno mobil iki. Ngonekno AC, mateni AC aku yo iso. Ngonekno musik, mateni musik yo iso. Bahkan ganti ban lho Pak, aku yo wis iso. Ya senang ngono kowe ora apa-apa. Tenan lho Pak. Yo. Loh. Isin kalau ditonton pemirsa. Nah, ngomongmu wis iso ngoperasakno mobil iki. Cuma remote iki tok lho Pak, sing urung tak pelajari. Gorene. Tapi kok sendenane kemenggurinan ya Pak? Ya dijokno kuwi sandenane. Ngomongmu wis iso ngoperasakno mobil iki. Iso, cek ra iso ki.